yang kerja gue dek. Oh iya mas, hati-hati ya. Ya, terima kasih. Yes, terima kasih ya. Iya mas, terima kasih. Salin. Iya. Pokoknya kayak meh-meh. Pokoknya kayak pokoknya meh-meh. Kayak mau-mau kok meh-meh. Bebek. Mau ke tiga. Aduh. Aku kepengen turu bae aku. Bosok. Kok keren mana, Bun? Ngincem meneh. Ngincem? Ngaceng. Aku ngaceng. Ngincem. Itu maning. Besok maneh. Oke, nyok. Ngomong-ngomong lah jelas. Oke, barang pun nih. Ayo. Nek duitan pasar. Lah, duit dinge opo entek to? Utang dhewe aku ora kudu bedak. Kurang juta barang. Wis kene. Apa to? Kene opo iki iki? Opo opo. Wis ora mangkat. Ya wis tak budal. Yo, ati-ati yo. Oke. Elingan bojone. Nae wong e jeng. Eh. Bojone elingan. Heh. Wong. Wong nyanyi. No jamu ana namane trot. Oh. Bul. Ayo diro dingi. Ndi. Dajane dhewe karo. Sing karo. Jembe. Ngopo?
Ayo, minum, Pak Moy. Minum apa? Wah, dua ibu cowok ngono kaya. Mana nih, nih munyo pengangguran. Malah nyok pengangguran. Oh, ada bocah pengangguran. Tadi ini mah. Waktu. Waktu mah. Tapi nak aku dua ibu cowok ngono kaya. Oh, aku kira kamu tahu bocahmu kok ngono kok gelem. Wih, mana? Dari bocah kaya ngono ya aku wis takane Pak Lele yo. Kan aku mana? Ya boleh. Lah iya. Penting tas mas. Kopok ngene ireng. Oh, tuh geo ireng. Usong ngono antenya. Mending ngambek koncoku iki. Ora ya karo aku. Ngene wae yo, anu Bul. Anu ka. Kowe tak tinggal Bul. Ono. Kowe tak tinggal aku tak ngaterne Eka. Aku meh sing ngaterne ngebuteng ngono. Alah motore kenal pote melu bindeng lak kowe anu. Ayo ngene. Bul kowe anu Pak motor to. Iku kenal apa sih udah ngerah dung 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 temui malah malah kayak orang buta temui piye kak kayak belum pernah kak nyomai wes bol gue nunggu neng kene naik so gue nunggu neng kene wes jagung kene gue tak parani meneh wes mas lo sekarang buta tak melaku ae oh nyom nyom timiangan berjalan nyom apa berjalan sendirian oh coba berjalan sendirian kono ki angker boleh oh angker ngalek hina jom lagi bol Nopo ya? Loh, aneh-aneh. Masalah. Masalah mangalah. Aneh-aneh gue, aneh-aneh. Karena aku ini loh, jat. Mungkin enak uang kan, Rene. Harga gue nih bojomu, yaudah. Emang inyong. Alasan, alasan. Ngomong inyong. Ora kok mas, emang niatan nganterin aku. Tenan ora. Tenan. Ngapusi berarti kamu enak. Alasan yang uang. Oh, ora ya, jat ya. Tinggalan orang nelpon nih. Baik, gak balik, gak masalah gue. Balik. Ya, cap. Hei, bojomu semangatku. Kamu, hewanku. Kawianku, menurut kawianku. Hei, ngale. Los, dol.